Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak Kasti sugeng santen, Mak. Mak, halo, Mak. Dodol apa? Dodol apa? Dodol napa, Mak niko, Mak? Oh, mie ayam, Dok. Anu putrane Mak Kasti. Oh. Loh, Mak jenengan sadian serabi pun dangu nggih, Mak nggih? Oh, pun dangu pinten taun, Mak? 13 taun. 13. Walah. Gg gg prosesnya gawe serabi dah no mbak ton dah no mbak dah no mbak weh halo halo sahabatku dodol mie ayam sama titik kono intan buka dodol apa ngono iki pendekar mie ayam tan pendekar mie tan Mbak Indah neng Jonegoro, Mbak. 13 tahun Mbak Swi ya. Oh, 13 tahun walah wis sawi. Bunder saiki kan dalam. Iya leh, kan Intan gendut. Oke, wis mateng sabine Mbak Indah. Sampun. Walah mamrat hitung-hitung Intane. Kudu mamamu ngono ae. Ora kira anak wedok. 13 tahun. Ini serabine Makasti wis terkenal ngarepe BRI wis 13 tahun kok TJ tetep 2500 ya Mbak ya. Tapi kan serabine kan mlowon kono wedi gedhe ya Mbak ya sak aku gedhe ne lho. Jamin halal. Iya. Unik kok gawe ya. Ibuku kudu maem ketan Mbak. Tanpa pengawet iki. Oh, orang aku pengawet non kolesterol tanpa minyak apa apa non kolesterol orang yang minyak ayo Mbak Dam ya non kolesterol iya lah sehat pokoknya tanpa minyak sehat sehat walafiat tuh aku sawan nang ya yang goreng lo bodoh dibuka ana utri ana iki ana pembalap kan pembalapan dange intane yo ketan kok belum serapi keren motor balap terane yo ngono iya mbak. Mbah Yi sama Mbah Ko ngambilin, Dok. Nah, iki ibuku jualan air galon terus iki. Mbah Kong satu, Tan. Jualan iki. Jualan, jualan sabun-sabun. Mbah Yi. Iki daleme ibuku. Bu listrike teng pundi ya, Bu? Dek peteng, Bu. Bu niki lah kula tumbaske ketan, ya Allah petenge, Bu. Teng pundi lah listrike iki? Sing pundi dicopke? Gandul-gandul. Niki. Aku gak iso tan iki delok copnotan copnotan ibu nyekeli kamera tan aku kesetrum setrum kok nek ngene tan iki kamera aduh Intan iso nyekeli kamera delok cekeli ngene tan iki cekeli tan nah ben iso niki sing tengah wis oh iya dadi padang wis lho nek Intan ning di mamel ketane ning kono oh Intan anu repa teng anu buk teng cepu padus napa? Obat. Obat. Budi aku pinjem motor mau ke Cepu ya. Oh, ngoten. Kalih Fitri. Nang didahar Bu ketane Bu tesih anget Bu. Mbah Kong sito ah. Yo kasino. Yo kasino Mbah Kong satu. Engko punya Intan nggih satu. Wala potenge. Aku gak roh. Tak roh sing saka kuwi. Saniki sapa? Saka. Tabrak.
Sik, sabar. Lho wis padang saiki tak cukno kabeh. Oke. Sampun Mbah Kong. Wis. Wis enten ndang di Mam, punya enten. Tamam kuwi. 100. Iya, tak wehne Fitri kabeh ae kuwi, mbek Mbah Mo. Enten gak usah ya. Aja, Jek. Temen, Jek. Aku seneng godho enten kok. Aja. Pit Fitri, ki lepek. Mbah Mo. Ini cepet aku duduk. Duduk. Ya, duduk sih, iya gak duduk ah. Nanti buka. Ya yes, di maam kok gak apa-apa. Engko bar adus. Oh iya ya wis. Intan di maam engko bar mandi. Alhamdulillah Intan wis bar mandi. Terusan iki dibuka ketane di maam. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma barik lana fima rozak tanah wahina azabanar. Enak nduk rasane. Ketane piye rasane? Enak. Terima kasih pemirsa. Enak permesa. Ya wes ditutup dulu sama Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Kameranya yuk dilihat deh. Wes. Ya wes, aku pengen melanjutkan maem, guys. Ngono lho. Aku lanjutan makan, guys. Tetan. Alhamdulillah. Wes, terus. Wes. Enak deh. Wes. Tukulah sesuatu. Iya. Wes, dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lanjutane Intan bermam serabi. Tapi orang belum serabi. Intan ini makme ketan. Terus sesuai dengan ceritane Mbak Indah sing kemarin-kemarin, dalam satu hari kui akan ngubyuk satu channel. Nah, anu bu sajane wis bar iki, tapi ini kan aku lali ngono dadi tak genti dino iki ngono. Wis nang dikucuk. Cedak ibu kena apa to? Tak nek karo ibu kok aduh, aku kok mengandung rabies apa pile ndadek iki nek cedak ibu kok ora gelem. Mengandung racun. Duh, bu kok lembut dikucuk dhewe iso ora aku. Satu. Satu nek. Ambek buake kok kaya Tom and Jerry. Aduh, lah aku iki lili siji tos. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kok lurutan siji ae. Baleni ngono kuwi Bu ora anu. Wong ngucuk ae ya kaya wong anu gegelen modele. Aja ngono ta. Ora iso tenan. Yo, disiapkan HP-nya. Nah, iki bismillah mugi-mugi beruntung barokah dan channel-e sing tak buka iki berah berkembang-kembang kaya bunga matahari yang bersinar-sinar. Nomere 70 Cai Linda Nanda. Sapa? Cai Linda. Tulisane? Nanda. Tulisane C E C H E Y Cai Linda Nanda. Yuk kita goleki, kita serbu. Tentang apa iki? Cai Linda Nanda. Cetak golekane iki lho tulisane ya Pak, wangi Pak. Kupinge aja disumpeli ya. Sumpeli apa iku? Grebek-grebek kuwi. Wes aku wis temok. Sik. Cailinda Nanda to? Nah, iki guys ya. Dadi iki anune tentang videonya tentang sik tak delok sik. Oh, iki enek daily vlog, terus enek masak juga. Heeh, masak-masak. Heeh. Oh, iki wis ketemu iki. Lho, kaya ngene iki. Mbak Indah wis ketemu Mbak Indah aku. Iki to. Sing nganggo masker iki to, Dok. Nggih. Kok ndi ndok cahayutan? Kok nganggo masker sih? Lho, salah. Iya bener, Mbak. Iya, Dok. Ngene, Dok. Iya bener. Iki to. Cai Linda Nanda. Iki subscribe-e ya wis alhamdulillah lumayan apa lumayan. Ada 2200-an. Wes pokoknya aja lali di like, komen dan subscribe, aja lali di share juga video dari Mbak Cailinda Nanda. Cailinda Nanda ada 103 video. Ben anu ben iki lho channel Mbak Nanda iki iso berkembang. Enggak ngerti HP ini mbok endi adek kok endi nduk HP ne adek lho. Mbok ora roh. Nek mau berdolan nek terus mbok endi? Berarti HP ini anak sikile nduk iso mlaku. Nek kuwi ngene Mbak Indah sing ning kono. Dadi jangan lupa ya dibantu ditutul
channelnya Mbak Cai Linda Nanda. Ini indahnya festival lampu di dinding ku ndak ki. Wes pokoknya kuwi lah. Di Ben Kiao. Heeh. Mm-hmm. Oh. Ya wes ya wes ngono ae Bu kuwi. Iki ki tambane wes ngono kuwi ae. Semoga channel Mbak Cai Linda Nanda iki tambah berkah ya nduk ya. Wes pokoknya aja lali lho ya, diwangi nutul-nutul. Wes matur sembah nuwun. Sing wis like, komen, lan subscribe channel Indah Rati Putri Duyung. Muga-muga pinaringan sehat walafiat, dilancarke kabeh urusane pokoke di dunia wal akhirat. Ambek ngomongan do, wangi ngomong, masa ibu nganu terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.